Ya Allah, enggak, Mbak. Enggak lah, enggak apa-apa. Kene-kene, Allah iki lho. Hah? Ini iki lho terop. Ora wong wingi ge ker dolanan. Heh, mergo ora nek terop-terope lho wingi. Heh, kuwi dolanan ki, Mbak. Tanggung jawab. Saiki wong lanang lek ker modal ganteng e akeh tunggale. Oke. Wong jenenge wong lanang ya umume wong lanang ki anggen-anggene ki ya piye? Kok ana kok anggen-angene dastok kan dastok sapa iki? Ora roh, Mbak. Aku mau ki dipilehne kuwi lho, tenan. Sumpah, sumpah, sumpah. Tenan. Sing kan dadi kanca-kancaku to? Iya. Oh. Di panci? Heeh, no. Ning alun-alun diterima, diterima ngono kae. Iki iki. Bareng Mas curhat. Mas Samad, Mbak, Mbak Anu, Mbak Nisa lho. Mbak rungono, Mbak. Bojomu saja orang kerja golek dhuwit ngono. Ah, ya ngono. Wong lanang mandiri. Iso. Lanang ya mandiri, ngono to, Mas. Wanita itu harus matre. Piye? Saiki tuku susune anak gawe? Dhuwit. Tuku pempes anak gawe? Dhuwit. Tuku beras? Dhuwit. Bumbon-bumbon pawon? Dhuwit. Lah makane? Dhuwit. Bener to? Dhuwit. Iya. Wes ngerti no jawabane di Sauli Mbak Malang le. Tepuk tangan tanpa saweran. Wis kuwi tak ribae. Salaman sik. Wong ade padha. Kowe milih apa? Aku milih buke kae sing adang kae. Kae ngono he. Endi po? Mantenan iki. Ora. Apa? Lele lele. He. Pak kala. Pak. Pak. Oh, iya, yeah, iya, yeah. Kok terus-terusan? Pak, beriki lo! Hei! Yeah. Pak! Hei! Yeah. Lo, piye ada orang ini? Hei, iya, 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 iya. Yeah.
Entek bisa? Wis entek. Wah, pacu repot-repot. Alah. Alhamdulillah iki nyapo iki he Pak kula dereng Pak salah iki lah panjake Pak kula lho Pak heh rene se iki cilik urung kerja kerlungga-lungga entuk duwe ta. Kowe iki apa wis kerja? Wis sampe. Rene sik, rene. Kowe iki urung nyapo-nyapo ya. Iki acarane apa digenane karo didongane. Ki mau ki aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wong sing nyauri kancamu TK iki lho ora. Lah wong bobok-boke kae urung ya dibaleni sing luwih banter, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikenalne acarane apa didongake? Ki mau acarane mantenan. Apa? Mantenan. Mantenan pile dongane. Mugi-mugi dadi keluarga sakinah watah warohmah. Ini ora kleru. Sakinah wadah warohmah ki wadah ya, Bu. Wadah ya, Bu. Heh. Wadah ora genah. Aku dhewe ora genah kok. Kene to iki nyapu to, Bu. Seger dhewe. Kene. Wis ora-orane iki ben disangoni. Kowe iki yo entuk sangu, yo to. Iki barang kabeh kluwut kene. Kene, didongane. Nek kok mik sito-sito, sangka gedhi-gedhi yo to. Wedok sakmene iki sakmene iki kene iki. Heh. Yo kok sangka kowe di. Yo kene kene kene. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wow, acarane mantenan Mas sapa iki ge? Sing mantu. Mas ora ngerti. Mas yoga. Heh, kowe iki ora ngerti. Sing dadi manten ya iki lho. Endi? Endi? Heh. Karo anake wong lho kowe. Heh, wedi kuwi lho. Aliyo, heh. Bae wedi karo batang lho. Rene. Malah penonton dusi riarmu piye? Dicingke lho calonku. Siapa mau sing dadi manten? Mas Ahmad karo Mbak Anisa. Yo mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ben dikowe aku ngono wis. Sopo? Kowe? Aku. Ya. Sopo jenenge mantene? Mbok sapa mau? Mas Ahmad karo Mbak Anisa. Mbak Anisa nek peteng-peteng. Mugi-mugi dang meteng. Yo, kita kuwi yo pas iki pas e. Alah, dan heh, kamu kemana lo dek? Aduh, heh, ya Allah. Eh, kamu bisa dongaknya porong deh. Aku Mbak, Mas. Yeh. Oh, gay gitu. Ayo. Kita di dongaknya. Hah? Di dongaknya. Duh. Pihin. Ribet, Bu. Ya didongane iki piye carane? Ya kaya kowe mau. Iya. Ya. Ya tapi iki kuwi intine wis tak dikiki aku apa? Anu gurine. Gurine. Ya rite. Mas, mugi-mugi tambah barokah. Mugi-mugi awet sampai mati gitu. Mas kuwi. Ya, awet teko mati. Aja ngasih kaya Mbak Mala iki. Iki. Ha iki. Ya. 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 Kene. Ya Allah, enggak. Oh, halah ora babon.
kene-kene. Allah. Dang, dweng. Iki yo tau iki mesti tau ya. Hek. Heh. Ora, aku wis tau nyapa. Kowe iki wis tau ngene iki lho. Hah? Ngene iki lho terop. Ora wong wingi iki seger dolanan. Heh, mergo ora nek terapi lho iki. Heh, kowe dolanan iki, Mbak. Dolanan aku kan jaman kacilik iki senenganku dolanan manten-mantenan. Oh, alah. Lagi paham. Aku oleh ngomong dolanan ngono kuwi. Oleh. Iya. Endi angge? Endi to? Pacarmu sing endi? Heh, sayang iki lho. Aja ngono sing endi? Gila. Ya nanti tembong mumpung ditunggoni bapak karo ibu awani ora. Wong lanang iku kudu sing gentle. Wong lanang iku kudu tanggung jawab. Saiki wong lanang lek kur modal ganteng e akeh tunggale. Ya ta? Ya ta? Ya ta, Mas. Lha iki ta, ganteng tak ya keluwen, ya ta. Anu. So, bisa kepilih tanggapan ya. Ya. Heh. Iki wong sak menit bener iki topuk soe ora apa-apa lho. Upama aku no entuk mbakung-mbakung ya gak apa-apa wong sawahe yo, Mbok. Oh, ngono kuwi. Iki jane maksude iki oleh putune mbakung. Alah, aku iki ngerti maksudmu. Mestine mbakung kuwi yo gedang di ngene to. Ngene to. Barno sawah yo milikmu mesti. Oh, sertifikatnya langsung kumala. Alah, jan aku wis giyah aku. Aja kliru, Pak. Iki. Sampeyan mah ngomong aku wis tau. Iya. Awakmu ora tau ta kok ora pengen. Heh, Pak niki kula butane mantuk nggih. Alah ojo itu iso. Alhamdulillah lho, oleh brondong iki ora apa-apa ya Mas wong dijamu kok. Heh. Eh, Pak Di, patut lho. Ora wis sekolah rong tutuk kok njaluk rabi. Apa rumah sampe rabi ki penak? Wong aku e anu ya kuwi jerenge dolanan kowe. Lah ya dolanan lele umpama aku ki tenanan tak terus ning. Oh alah iya tak lihat ya siap. Terus sampean dongane damel manteni napa? Ya mugi-mugi lancar rezekine. Guyub lukun keluargane. Ya toh tambah momongan ya toh. Kok tambah? Heh? Dadi paringi momongan. Ya karo. Iya to jeneng. Urung-urung Mas Andi wis pindho kok piye? Ora roh aku. Lah iki sik cilik warono kok eno. Ya lek nek dimarahi ora ning kene. Ya kok gampang ae. Tegalan kan ora petem-petem. Ya ya ritek kok e. Aja ning kono luwih apik iki sing iya. Mahesa iki lho. Iya. Ya. Mahesa, Mahesa ke kok orkes lho Mas. Hah? Mahesa ke orkes. Udu. Oh tahu. Ya tahu, Pak. Tahu. Opo? Ora lho, boreke Imang yang ganteng lho, brondong ya juga. Ya Allah. Kaya ngono iki lho. Jadi Imange iso kumpulan brondong. Brondong apa neh sing songkoan niki lho nobi Mbak niki. Niki lho. Nah niku. Niku kalah danten niku. Iya ta? Heeh. Jenenganku. Lah iya, aku satu sang. Iya ora e. Bener kowe iki. Anu, aku iki pengen jajal anu egolan ngene-ngene iki lho. Iya toh? Aja. Sampeyan iki ya sing sik prawan-prawan ngene iki lho. Mas arep karo tante. Sik cilik arep karo tante iki piye lho? Opo? Ya wis Leno, aku tak njaluk kae. Ya wis Leno. Heeh. Singalan. Iki ya. Nek kusuk-kusuk ya Allah. Sik to. Kowe engke Mbak Malah aku iki. Hah? Aku ora apa-apa Mbak Malah iki. Eh. Kene Mbak Malah. Eh. Piye? Hah? Kowe kan? Lah aku karo iki. Eh, sik to yang kowe kok ora wani ngamplok kowe. Kayak kowe ngajuran to. Aku ki wedi yo jane.
Udinya apa ini? Mi susu, mi susu, mi susu, mi se, mak, mi mak, mak. Hei, siapa? Kau mandi mi susu pora? Siapa? Kuingke dasteri sopo. Kene, kene, mi se, mi se. Iki dasteri sopo. Oh, lama apa ini? Woi, kene-kene pencilaan, kene-kene dicepot. Iki nggih dasteré sapa jenenge? Cek jenenge sapa? Loh, nyapa aku? Lah kok teko wis nggih daster kok. Gini, Mbak, gini, Mbak. Gini. Delan nesu, nesu. Ngene iki lho delan. Nah. Aku laro lho ki mau. Mbak Odin kuwi kok ya. Padahal dicipuki ya. Ha. Caster coding. Rumah lah bobok. Rumah lah bobokmu. Dari paham murah aja. Cepat. Ayo, lihat gue. Wong jenenge wong lanang ya umume wong lanang ya agen-agen iki ya piye? Wong lanang kok agen-agen dasto kan dasto sapa iki? Ora ro, Mbak, aku mau ki dipilihne kuwi lho, tenang, sumpah. Sumpah, sumpah. Tenan. Nek dadi kanca-kancaku to? Iya. Dadi banci? Heeh, no. Ning alun-alun itu ki mau diterima ngono kae. Cepot teko, Dre. Ya Allah, iki opo ra? Iso kruwesek. Dicepot. Hei, iki nih. Jan. Mokal aku. Iki lho, hei. Kali iki lho. Ya Allah. Ya, yo wong iki wis wajar ae kowe. Kok yo ngene-ngene gitu toh. Yo, kene yo, dak kene, dak kesuwen iki kowe yo. Satu sing apik.
ngisin-ngisini tutok gae sotel itu kan ada yo tarik. Thank you.
Ini pengen dingin piye mas? Iya pengen dingin kalah kon pekan yang lana kesel kenapa? Kon pekan yang lana raya ujung ada kuih toh saya bukan, saya bukan ini lipnya saya esermu kekak bari ini, terus aku gitu. Aja ngono ta sakit lho. Ah, aja ngono kuya lah. Pas iki wis sok ae. Iku nyimpen kang lho. Mas, saya wis makan awake dhewe. Ae, wis ora pekan-pekanan percuma. Piye nyapo? Pekatan ora dituruti. Iya. Dulu ana wong adang ngono kae. Nyapa? Ora dituruti bojone golek dhewe, gelak ning brandil. Meriah kan coba patut dicontoh gitu mau wedok aja aku jenenge iki piye pegantungan lanang aku tekan peka mana iya sama mas curhat mbak rungono mbak nisa mbak rungono mbak bojomu saja orang kerja golek dhewe ngono ya ngono wong lanang mandiri iso lanang ya mandiri ngono mas lha iku duite iki opo ya dirumpone bareng-bareng. Oh, calon iki tuku Innova iki ya. Pak terima Innova to, Mas? Piye, apa? Cumi-cumi apa arek iso panen laut? Eh. Mas aku ra ngoyo sak madione ae. Oh, ngono. Lah, ben ketawon ngene. Guyune. Kau wekal rasane. Wes, ya wes ngono. Hei, iki hei, iki kurang sitok dang, ada yang bisa. Ayo mas. Dijibok duitnya, baru ngalih cuman yang rapi gitu dijibok duitnya
megat langsung. Sapa mas bojoku mas? Indi bojoku wong wingi dolanan lho. Wanita itu harus matre. Piye? Saiki tuku susune anak gawe? Duit. Tuku pempes anak gawe? Duit. Tuku beras? Duit. Bumbon-bumbon pawon? Duit. Lah makane? Duit. Bener toh? Duit. Iya. Eh duit. Makane, mosok arep umpama rabi. Mas, gase entek, tenang dek, aku ganteng. Apa sing arep malam? Ganteng. Ganteng. Akhirnya tapi malah prinsipe aku Mbak anu iki, Mbak. Sapa? Mbak Maharani iki yo. Piye? Sajae sing lanang ora gelem golekne dhuwit. Golek dhewe. Ya ta, Pak. Heh. Oke, ya ta pas. Eh, senajan wong lanang ora ngewehi dhuwit, golek liyane wong liyane akeh nyapu. Heh, wong lanang ora kur siji. Iso ngomong. Hah. Piye? Oh, saiki dirubung kae, piye? Oh, ya. Wis ngerti ta jawabane? Disauri Mbak Malang, le. Kuwi mau ora ngomong ngono lho. Aku kok enteni jawabane Dik Malas sing kok sing jawab aku dhisik tiga ayun-ayun aku. Oh, aku langsung jawab pengen di. Iya wes. Makane pokoke Andre, kamu harus bekerja keras, semangat mencari uang karena kamu menafkahi anak orang kecil diopeni sampai gede mau sarep tok sia-sia. Iya. Rumahnya dek dikain. Rumahnya, mungkin lah omah-omah ya kayak ngono. Tungguna ngede, aku tak rapi weh, tenang. Saya ngendi? Hah? Ini lho, ngono. Orang lho, ngomong wingi tanggapan yang babatan sih mbak gawa jenisnya Citra. Lagi mas sih mbak gawa jenisnya Dwi. Coba nih. Ya ngono kuwi pokoke wong lanang iki padha ae. Sampe. Kuwi iki mbakku digompakku kae lho wong. Eh, kuwi ibuku jenenge Ibu Rina apa? Yo. Ngomong apa? Ayo. Iki wis gedhe. Ayo.